Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah untuk keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Heeh, puas. Lah ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Ah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no. Rene Kang. Gara-gara iki. Heeh, gara-gara. Wis tekan gara-gara ki wis ya wis mlaku kira-kira pira ya. Ya pirang perapat lakon karo tengah perapat ora apa-apa. Setengah seperapat ya kena. Heeh ya wis. Ayah apa ora senengane kok. Apa nah. Kowe senengane kok sababe tok salahke. Aku kan nganu wong meterman. Dagel. Ora lucu ngira nang dagel reng. Aku ora lucu apa meneh kowe ya. Apa senengane. Kowe mas apa sik muni kowe mau? Kene malbore baleke kene. Kowe iki mau ki buka ngisor kene iki ngisor kelir kene iki terus malbor karo halo sayang ngono kuwi. Karo indak-indik. Heeh. Nek njaluk ket saka ngisor panggung hooh lho. Kok iso ya? Iso wae. Aku nggumun aku kowe. Ha iya. Sowan ana ngendi gong iki? Sowan ana aduh. Nah, Kedung Sriti. Cangkringan. Wah. Ki adem lho gong iki. Wah, adem tenan. Ora apa-apa adem-adem malah kepenak kok.
Ora tegese iki nek adem-adem terus kemulan iki lak kepenak. Wah, omahmu adoh Gong. Alah masalah kemulan iki ora kudu nang omah. Umpama saiki nggawa kemul ngono kuwi ya iso kemulan saiki. Iya. Acarane apa, Gong? Tasyakuran. Tasyakuran apa? Oke. Lah iya tasyakuran iki kowe iki ana pira kek apa wae ngono lho. Oke. Ana oke. Ana tasyakuran khitan, ya. Tasyakuran ibu sembuh dari sakit, wis alhamdulillah diparingi dangan. Alhamdulillah. Terus ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke-53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi, ya. Terus ana tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar, ya. Kowe apik lho Gong patut dicontoh tasyakuran nanggap wayang. Heeh. Aku sesuk tasyakuran arep nanggap wayang kan. Tasyakuran apa? Nyopetke kancaku. Aja. Nyopetke kirekku. Aja Gong, rapik kaya ngono kuwi. Ya tasyakuran sesuk nanggap wayang, sok tak urun Gong. Urun pira wae iki kok gayamu. Kowe iki tuku semen wae njaluk aku kok, tuku pasir wae njaluk aku kok. Ding, aku kuwi arep tuku Gong, aku arep tuku pasir. Aku tak nyilih 100 sik ya. Kowe kuwi ya nek wis dadi to ngarep omahku kae wis ana saiki tak tambahi lincak barang. Nah iya. Nang ya ora apa-apa. Ya ora apa tenan Gong isuk tak uruni nek kowe arep nanggep wayang. Kowe kuwi ya somong tok kowe iki. Kowe iki mben arep menyang ning Bali wae ya nyilih kok ta. Ya karang ya kepiye ya Gong? Kebutuhan Gong. Ya apa-apa aku wong ikhlas kok aku kok. Ya. Nek karo nembang-nembang terus ndak meng ngelangut malah ora ana hiburan. Karo nembang-nembang men semangat meneh iki lho. Aku saking semangat, yo thank you, ayo saking semangatku ki. Aku ki, kowe iki kowe aja lali apa? Aja lali iki Dedek Lintang ya isih nunggoni. Wah apa? Wah iya. Heeh. Arek ketok to? Heeh. Nek lenggo neng terus nek Lintang lu nggo nang kono ki terus aurane dadi tercemar. Lah mergane lha kuwi lho delok to lungguh karo sapa kuwi. Oh lah iya mulane. Mulane terus aurane tercemar ya Gong. Heeh. Dadi rada bruwet kepiye ngono lho. Umpama mau kene ngono kae lak nek aku mengo ngene iki ketok lho. Nek mengo mrono ki dadak ana wah. Dadi bruwet. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Gong diterima. Engko ndak meng diantemi kok ora iso. Malbor siji ae. Heeh, mengko men Pak Baron sing nesu-nesu mengko. Ning mobil mau sing wanu. Langsung ban. Ora langsung mlukes ban kok wis kowe mono. Heeh ya Kang, heeh. Nek ora arep tak tinggal turu mengko. Tak rungokke wae terus karo tak nggo tinggal anu apa rungan-rungan nggo turu. Iya. Karo nembang-nembang sing alus-alus sik Gong. Heeh no. Sing karang yo. Nah. Yo thank you. Wis do seneng banget. Nek wis goro-goro ngene wis yo thank you. Ya. Karang yo idolane kanca ki lak yo. Wis ora saiki. Wis ora kok, wis ora belang meneh pisan. Wis rata saiki. Wis ora belang, wis aman pisan pokoke. Lho, kae wis putih tekan mburi wis.
Ora apa-apa. Wis. Wis. Wis apa jenenge keratanan glepung kabeh wisan wis. Terigu. Heeh. Wis ora kaya mbiyen kae ya, Gong. Ora wisan. Mbiyen jan kaya nganggo topeng. Jan ketoke lho lete ngene iki. Iso kaya beda kan lho kene karo waduh. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa kaya ngono kuwi karang. Heeh. Lah iya, Gong. Wis yo gek nembang wae. Sing nembang sapa, Gong? Penake sapa nek halus-halusan ngene iki? Klasikan halusan ki ora aku tetep Mbak Anting wis paling apik arep klasikan arep wes macem-macem wis ngrantasi pokoke. Oh kowe aja masa aku akapela. Lah ya ora apa-apa to. Ya saiki ya men dinggo nglegani kanca-kanca ki ya. Lho entuk aplaus ki ya. Ora apa-apa. Kula adalah ngatos-atos, Pak. Wah, ora sida sarapan soto ki mengko ya. Ora ngono kuwi, Kang, ya guyon. Karang ya kena perbawane Mbak Anting ki wis heeh perbawane iki ngedapi-dapi ya, Gong. Heeh. Wah, horeg jagat pra. Anting Salindri. Padha seneng banget to ngarapi Mbak Anting ki. Heeh no. Weh lah gara-gara ki ora ana catatan harus duduk, jumeneng ya kena kok. Heeh. Oh, penontonnya tesih kathah. Menunggu pesona Mbak Anting yo teng yo. Heeh, mengko ya ben dikancani ora apa-apa. Karo dinggo Mbak apik tak jamin tenan. Saestu. Mas kacau kuwi. Mongko Februari blong aku. Weh lah wis ket mau ki kok weh lah. Disepoti sing apik. Weh lah ya kudu sepot kok. Kanca-kanca semangat nyepot iki lho. Oh. Dicetheke sik ta ora usah kesusu, ora usah grogi. Dicetheke sik. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Mas Gading. Sugeng dalu. Lama tidak berjumpa. Nggih, selama tidak berjumpa. Nggih, niki kula kena nembang alus-alusan riyen. Nggih, sing alus-alusan kula seneng sing alus-alus. Tapi mboten sabawa nggih. Weh. Anu. Bawa sing mboten akeh aneh napa ya? Nganu lambe kula niku sariawan. Apa? Waduh, lha iki wis bengi iki. Mulane sesuk meneh iki alon-alon. Ora usah kesusu. Tegese iki nek nganu ki lho nek ngunyah ki ora usah kesusu nek lagi maem. Iki sing sariawan niku lak lambe bibir, senes lidah. Nah, ini kayaknya kecantol behel. Oh, lara ngoten. Napane sing kecantol bel? Lambene apa meneh?
Iki apa ta iki? Awas wis. Nggih. Kula langsung langga mawon nggih. Ndak wektale mengke. Weh, Pak. Kula ora hae-hae. Ndak wektale mengke lak jenengan. Napa santen nek kula niku santai. Oh iya delok wiyaga nek sampe sambat delok wae. Khusus Mbak Anteng pokoke. Kula pelok bareng tapi alon-alon nggih, Pak. Weh, ora apa-apa. Senengane sing alon-alon soalé. Niki masalahnya nek kula ajenge mangap saking iten A niku rada kangelan. Nah niku wong saged. Lah yo iki yo lara. Ayo demi sampun Pak Eh, sampun. Matur suwun Mbak Lintang Kairo. Sudah Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Duh. Wes gek lungguh meneh. Gek dolanan game meneh. Oh, ngarang yo. Alah. Lagu loro kuwi seberarti wis sing wis masuk rada gunyak sithik. Tetep penake kita Mbak Anteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk Mbak Anteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Sing ora jos ngene. Heeh. Pokoke Gerajakan kuwi ya perlu lho mengko kuwi. Mengko nganu nek Sariawan templeke nggon gerajakan lak mari. Apa dijahit sedhela ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Kualat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo, Je, Mbak? Anu, oh paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok iki isih semangat, tandane isih semangat ya, Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, wah aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya Karang. Wis le menyang wis kat nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku ki kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh Gong. Ha maksud aku kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke Mbak Anteng nang ora nganu. Apa jenenge cakil karo budak glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Wong jarane, alah mongko meng ratangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos lah aku jane nek tangi iki tangi. Angger ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nek aku kudu ngantuk pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anteng, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot.
Ayo nyekel mic sik lagi omongan. Iya aja duduk ngadegno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton yang live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Alah ngene iki iso neh uga. Ngopo? Ora apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni ya jebul. medene piye? Lek ning arep debok iki koke wondel lho, kene kok Kok kademen apa kok sasus-sasus iki? beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki. Anu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah, Ora apa. yo ngajak duet ya, duet ya. Duet. Iya. Yo, milih. Senengku Mbak Anteng mari. Ah, to kandhane kok. Tetep Mbak Anteng nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anteng. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo, Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru-kocuru ket monggo. Iki uga ngadeg. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit. Iya. Ora apa-apa kok. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrang wis kan. Apa? Ki Lah derek milio. karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh, Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya, Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas Allah. Jan Mamas iki muga ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok. Ninggal wasiat ora arepan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku keloro-loro. Ora kok aku kok. Ora guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Heeh, Lah puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Ah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anteng lho. Engko ngompol. Kompolan kuwi. Wis. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mawon. Aja. Bawa Mas. Duet no duet. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh, Iki ora. request lho Mas, request Mas. Heeh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sing sidem-sidem Senengane wae. sesideman kok. Selendro. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Piye to kowe iki? Kon bawa kok malah maksud. Ngewel sikilku aku. Hah? Ngapa? Berapa apa? Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah, arep ana wong munggah gunung, Ding. Lho. Heeh. Arep nyawer ketok. Ora kok kuwi mesti arep dolan-dolan sekitar kene iki. Mumpung Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Loh balik maneh. Wewe tane
Nek sang kepek. Pekek. Nah, toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Anderek sang pekek. Apa yo priya gabus. Priya bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung yun Sadate. Misro tau sekali. Ngisro ya Mas ya. Piye to? Aku seneng kisro aku kok wong kok. Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah dadi Soleh ngono. tumbuh lah tutup ya ngene iki. Selendang kuning Mas. Selendang kuning Kangangke siji. Hi. kang saking ukir. Lah kuwi wis ditonton kok yo. Kangangke lurus ulah. Dine. Lurah misro to Ding kuwi. Tuh, ya wis yo. Nek ngegem kuwi ngegem marah-marahi to, cebu. Marah-marahi senengane kok. Walah. Ih, kowe. Ayo Kang. Swara kurang permono. Dene Kang. Swara kurang permono. Oh iya, Ding. Tiah Sulistya. Bijer. Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak. Ayo. Bijer Pripun, Mbah? ngincang ati. Ale. Bener aku. Wah. Kleru. Oh iya berarti. Wah, jelom. Ding. Lo Mas Gadeng kuwi lo Swara kurang marah-marahi lo. permono. Neng wasis ngungrum. Angungrum marang bendara Tiasu. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis Rukun Islam san. terus tresno sesideman. Luwih becik patenono tindang pepisahan berdagang Sulistya tak riwangi samudana marang kula warga garwalan praputra. Ayo Mas Gadang yuk, Mas Gadang yuk. Liwat cincanging tali semang tak tandur kang landang rasane atiku sedadian wasling serius aku isih mampu
Nggih, sampun, nggih. Sampun. Wih, Mas Gadang nganu Requestnya Mas Gadang. berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Pun. Ya. Napa imbo malih? Ah, kuwi Wis bos. senengane mbok kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Nah, mulane beraktivitas, bergerak, joget. Heeh. Lah mau ora joget to? Lah, Sakake wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe. Pikiranku terus nanti-nanti gedeng iki. Iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya, maksudnya itu olahraga joget Ya. ngono lho Mas. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ya wis sampun. Nyo, semuanya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin ding aku, Ding. Tenan. Ayo kene. Nah, to. Terima matur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo, le cah bagus Mas. Bagus Ya, tenan. Padha-padha Mas elek lho piye. Aku duneke tak bagus ya gleleng no aku no. Iya. Mau ora ae kowe. Ayo tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sapa? Kae kancaku kae. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju, mang puter niku wah. Wedi gawesan. Lah bare kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam piro iki? Isih jam, wah isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh. Ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ki karo Mbak Agnes. Wela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah? Oh ya berarti Mbak Eka. Terus panggah aku jane aku wis mau sengit aku. Oh, pasrah berarti oke, Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut mengko. Ya. Jumeneng ya, jumeneng. Yo kanca-kanca. Ayo para pesindet. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Wela wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wila sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah.
Hati-hati, alon-alon, alon-alon. Lah, tenan ora to. Kita bayi lanang mboten. Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoke sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih, Ting. Malah main nih lho, Bu. Heh, Main nih lho. wis seben. Lah saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. Sama Dek Lintang no, Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek, Nggih. sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Eh? Anyang-anyang. Oh iya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun anyang-anyang. Oke. Pengen Pengen joget joget. ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Kae ning migunani kliak ya. ayo kliak-kliak ngono Lah lho. iya. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. Sing ngeneng paling tua. Tapi keren lho, tapi luar biasa. Ngece, anteng iki ngece. Jiwa muda ya. Ngremehke. Ngapuse. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo Kenong. Iya. Wis pas. Jam 2:30 kliwat seprapat. Wis iki, Rok, ya wis cukup ngene iki le guyon le gogojekan. Karo neruske lagu kae deloken kae. Sebo kae, Truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi. Kepareng rawuh ing kesatriyan Tanjung Anom. Ayo nyaket suwan rono, Gong, ayo, Gong.